Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah? Nggih, sakmenika kita badhe sinau basa Jawa bab unggah-ungguh basa. Basa diperang werna loro. Sepisan yaiku basa ngoko. Kapindho yaiku krama. Krama uga dibagi loro, yaiku krama inggil utawa krama alus lan krama madya utawa krama lugu. Basa sing kepisan mau yaiku basa ngoko, gunane kanggo ngomong karo wong sing sepantaran utawa seumuran, kayata karo kancamu. Sing kepindho yaiku basa krama. Basa krama sing sepisan krama lugu digunakake kanggo guneman karo wong sing durung akrab, wong tuwa marang wong enom, lan wong kang duwe kedudukan. Tuladhane wong kang duwe kedudukan kayata Pak Lurah guneman marang ketua Karang Taruna. Nah, anggone guneman kuwi nganggo basa krama lugu. Titikane krama lugu yaiku nggunakake tembung krama kang dipun cekak lan saperangan nggunakake tembung ngoko. Krama kepindho yaiku krama inggil. Krama inggil digunakake kanggo guneman antarane wong tuwa kang durung kenal, wong enom marang tiyang sepuh utawa wong tuwa, lan wong kang kinurmatan. Titikane basa krama inggil yaiku nggunakake tembung krama kabeh ing sajroning ukara. Dadi tembunge nganggo basa krama kabeh. Ngoten nggih, sampun mangertos. Nah, menika basa ngoko, krama madya lan krama inggil perangane awak. Alis basa ngokone, krama madyane tetep alis. Lajeng krama inggilipun imba. Nah, bocah-bocah ugi saged maca ing buku paket nggih. Nah, saiki coba kramana ukara ing ngisor iki. Rambute Simbah wis padha putih. Rambut basa kramane rikma, rikmanipun Simbah sampun sami putih basa kramane pethak. Rikmanipun Simbah sampun sami pethak. Nah, saiki bocah-bocah bisa latihan ing tugas lureng nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.